Ayo le. Hehehehehe. Lila nona pamit mulai mesti kula sing tutu jodone mugi enggal antus sule wong kang bisa ngadeni serane nanging abot jroning ati ninggal dikon wong sing tak tresnani
dan saiki ono ngendi jarene wis melang keturutan sing digadang biyen nate janji dan saiki apa lali neng gunung kita jajoki sego jago yen mandel kita asini mas adape gunung sakar bisa nyawa gunung desa dari raja dene ora ilang mune padha ayo dong, ayo deh. La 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 la. Ayo le.
Ayo